Klienting dhewe, Bos. Mbako pokoke. Ayo. Ngopi. Pokoke mbako. Wah, karo juragan dawet. Dawet sagu 3.000-an. Lokasi Palahan Ngajum, Jawa Timur, Kabupaten Malang. Kabupaten Malang, Jawa Timur, balik. Nah, aku turu. Pinggirnya sawah mewah. Mepet sawah. Embungnya ruame. Embungnya tok tapi ngerame. Foto subscribe, Bos. Monggo di subscribe. Monggo. Cek oke kancane. Padha karo kancane lho, Bos. Nggih, dawet. Bledos dawet iki ya. Wah, enak cocok hawane wis jan. Mantul.